Iso sampean masak bar aku sing dene ra kaya kacek siting ra kaya obat ngono. Wis sing mbok senengi apane? Mbak Dwi karo Mbak Batrisa jumeneng bareng. Ya, dikancani ya Mas Victor? Betul, dikancani. Ya sepate Cah, sepate Cah. Heeh. Siapa Mas Victor? Ya. Wilujeng dalu Mbak Dwi. Inggih sugeng dalu Mas. Nggih, wilujeng dalu Mbak Betrisa. Nggih wilujeng dalu Mas Victor. Nggih, wajan lah. Mbak Betrisa menika semester pinten? Semester 5. 5. Jurusanipun Manajemen. manajemen nggih. Nggih, manajemen memanage keuangan. uang-uang anu Mas Nggih. Victor. Mesti pinter. Jadi calon Titi. ibu rumah tangga yang baik. Mergo memanage uang. Betul, bejane sok ben sing nyanding. Iya. Wis jare biyen tau seneng karo Mbak Betrisa. Kalah. Ayo mbiyen yo mbiyen. Berarti seneng tenan to biyen. Agak aku Apa Mas Teh? Anu, Lho, lagu ngene lho. Ngene lho Mas Victor. pripun to? Wong lanang seneng karo wong wedok itu ada beberapa macam. Heeh. Seneng ayune enek, nggur seneng suarane enek, nggur seneng jogete enek, nggur seneng karaktere enek. Lah biyen kok iso sampean masak bar aku sing dene ra kaya kacek siting ra kaya obat ngono. Wis sing mbok senengi apane? Ya ora mbiyen ki aku lak wong sing tipikal seneng apa ya wong sing meneng lho Mas. Meneng pendiam iki. Pendiam, alus. Najan to alus pas ngene ning po. Oh iya, oh seneng. Jadi tipe wanita kesukaanmu yang pendiam. Pendiam. Nek Mbak Betrisa karakter cowok kesukaan sing piye? Coba disiki ta. Walah kok. Apa senenganmu sing Aku. piye? Apa? Heeh. Gagah, gede, dhuwur, putih. Wah, wis sitoke ra anu ra nyentel to. Enek. Gagah gede Sinten? dhuwur putih sapa to? Sapi. Wis malah Gagah sapi. gede. Lagune Pak Lasiman. Wah. Iki Pak Lasiman ini Apa, Pak? selalu setia mengikuti baik di YouTube dan lokasi ya. Wajan luar biasa. Pokoknya jek kena dijangkah Wah. motor mesti nyusul. terus nusul. Kitir Sumilir Mbak Dwi Kitir Mbak Sumilir. Betrisa. Karangan Nggih. Ki Geduk Siswantoro. Nah, senior dalang saking Kediri. Yo, coba dadekke kaya ngapa? Yo. Yo. Hey, yo. Hasta berapa? Surat. Yo.
Allah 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 Maha Agung.